bareng PM Pro, ada HR Aldia. Berkah musik. Abote wong lanang yen duwe bojo biduan kudu siap dalan pemburuan yen tansah sujanan lan kerep uring-uringan ora modal bubar anggone bebrayan. Artis panggungan ekono nekene nyanyi karo bergoyang mula biasane bengian kon bertanggapan pengen langsung sare wakah dijak dolanan sing marai kuatir wong lanang manggung banom rene arep cemburuan aku janan lan kerep uring-uringan bekatan jalarane mung cemburuan piye mas moga kae ombo pinggul digoyang-goyang sajak disengaja mancing saweran wong sing melu joget wis mendem banyu setan kadung colak-colek mencari kesempatan. Ayo Mas Ari yo goyang Mas. Ayo le. Ayo Mas. Wong lanang yen duwe bojo biduan kudu bisa sabar ora cemburuan yen tansah sujanan lan kerep uring-uringan ora modal bubar anggone bebrayan pancen gaweane dadi artis panggungan monggo Mas ning kono ning kene nyanyi karo bergoyang mula biasane yen bengi kondur tanggapan pengen langsung sare monggo wakah dijak dolanan lanjut sing marai kuatir atine wong lanang manggung prono mrene cari perhatian apa maneh yen nganggo klambi sing cingkrang-cingkrang terima kasih bos pate goyangane merangsang bekak kae ombo pinggul digoyang-goyang
mencari perhatian apa maneh yen nganggo klambi sing cingkrang-cingkrang genit mripate goyangane merangsang megagae Allah pinggul digoyang-goyang sajak disengaja mancing-mancing saweran wong sing melu joget wis mendem bayu setan kadung colak-colek apa mencari perhatian mulane wong lanang sen uripe isih legan yo kudu siap mental yen ngrapi biduan mergane wis akeh banget sing kedadean pegatan jalarane mung cemburuan tos dulu mas iya matur suwun nggih mas matur suwun terima kasih banyak